Melepu nang minggu terakhir ulan suci Ramadan 1444 Hijriah, petugas gabungan terus ngetati pengamanan kegiatan rontek gawe nangeni wong sahur sing digelar masyarakat Pacitan. Pengamanan ketat iki dilakokno polai tradisi rontek gawe nangeni sahur iki melokno ewonan warga sampai nggarai macet nduk pirang-pirang titik, antarane nang dalan Panglima Sudirman, dalan Buwono Keling, barek dalan Gatot Subroto Kecamatan Kuto. Gak cuma maino alat musik, wong-wong iki yo nyumet kembang api nang tengah dalan. Kapolsek Pacitan AKP Sugeng Rusli Muslan ngomong, ramene warga sing melok tradisi rontek iki polai wis mlebu minggu terakhir ulan suci Ramadan 1444 Hijriah. Saliyane iku yo ana gabungan teko pirang-pirang desa dadi sak kelompok rontek. Mas Yongono pihak EAP terus ngawal kegiatan tradisi rontek iki cek melaku tertib. Edwin Aji, JTV.